Mangkae kula panjenengan sedaya ben slamet niku harus mempunyai sifat takwa, artinya wedi teng Gusti Allah. Kenapa yang didahulukan adalah sifat sir di dalam samar, artinya tidak terlihat orang akeh. Nggih, karena wong niku bener-bener takwa dumateng Gusti Allah itu ketika dia berada dalam kesepian. Nah, nek wong akeh ngono ya kaya ngimami nek diwasi wong akeh ya suarane enak-enakno. Salate disuwi-suwikno banjur salat dhewe. Wah, kuwi langsung plecit. Ya toh. Banjur salat dhewe ora nganggo kaos. Apa? Salat dhewe nek salat mbek wong akeh, salat jamaah merkenek apik sarungan. Pambinan dawa, pelambinan koko kopian, banjur sholat dhewe kaosan. Kuwi lho bedane wedi mbek Gusti Allah mbek wedi disawang kalih menungso makhluk. Makanya kula panjenengan sedaya nek pengin slamet harus mempunyai sifat yaiku apa? Wedi karo Gusti Allah. Engko nek aku misale nglakoni perkara ngene iki piye cah? Gusti Allah ridho ta ora? Ya nek pas aku nglakoni maksiat ora mati. Misalnya pas wayah nglakoni maksiat ndang delalah mati piye? Akhirnya kula panjenengan sedaya nek duweni sifat-sifat khasyatullah, wedi teng Gusti Allah, niku ape nglakoni ngene, wedi ape nglakoni ngene, akhirnya iso selamat. Ya, pun nggih, nomor setunggal nek kula panjenengan sedaya pingin selamat kudu duweni rasa takut kepada Allah. Makanya wong sing korupsi, wong sing mengambil dana itu ya perkarane dhewe ora khasyatullah, ora wedi Gusti Allah. Yalah gagas mumpung enek dhuwit kok. Sampeyan ya ngerti dhuwit ya padha ae Mas. Ngono, nggih. Nah, niku adalah fa khasyatullah taala fi sirri wa alaniyah. Siji wedi teng Gusti Allah ben kula panjenengan sedaya slamet. Sing nomor kalih wal qasdu lan sedengan fil faqri ing dalem fakir wal ghina lan sugih. Iki lho penting iki. Ai tawasutu tegese sedengan fil maisyati ing dalem penguripan. Bi alam yujawiz kelawan yen to orang lewati sapa akil fiha ing dalem maisyah al hadda apa wates. Waradiyalan ridho sapa akil bidzalika kelawan mengkono tawasud. Yang nomor 2, ketika kula panjenengan sedaya pingin dadi wong sing slamet, yaiku awake dhewe kudu mempunyai sifat sing tengah-tengah sedengan. Artinya apa? Nek awake dhewe ditakdir dadi wong sugih ya biasa, ditakdir dadi wong fakir ya biasa. Tawasud niku artine tengah-tengah. Nah, makanya apa-apa nek sing tengah-tengah niku enak. Ya toh? Wis roh ya tengah-tengah enak wis roh turung. Pokoke ngger tengah niku mesti enak. Lho, artine napa? Ya, kula panjenengan sedaya niku aja sampai nek duwe akeh niku brol. Ya toh? Nganggo sakarepe dhewe, mangan kudu sing enak. Ya, mangkae enek teng seliweran PUV antara wong wedok bergajian, jadi tidak beli jajan, akhirnya enek wong dodol pentol, tuku pentol. Duwike dilebok tunai, akhirnya mbuh tuku apa neh. Nggih, tawasud tengah-tengah ben kula jenengan sedaya slamet, ora kagetane tengah-tengah. Ora kenceng-kenceng nemen ya ora kendho nemen. Kok nek kendho nemen digawe pas wayah butuh kenceng ya ora kenek. Wayah kenceng terus ya kacau. Jadi tawasud sing paling apik wong slamet niku tengah-tengah. Begitu juga kalau jenengan sedaya hidup bermasyarakat. Ya kudu tengah-tengah. Masyarakatnya kok ngene ya kudu berarti masyarakat kudu ngene. Wayah ngene ya ngene. Jadi ikut umumnya lah, umumnya masyarakat piye dieloki. Tawasud nggih, tawasud niku artinya sedengan dalam kehidupan niki sedengan. Ojo kok
urip niku kudu dipola nggih. Uripe kula jenengan niku kudu dipola. Kudu ngene. Aja kok urip kakean polah. Polah mbek polah niku beda. Ya. Wong kakean polah niku dalam hidupnya ya gak selamat. Makanya kene tenan, ai tawassutu fil ma'isyah, yaiku tengah-tengah dalam kehidupannya. Ditakdir pas duwe akeh ya ngene, pas ora paten duwe ya ngene. Ngono lho, nyantai duwe ra duwe ketok kaya duwe dhuwit ngono lho. Aja kok ora duwe kok nelongso kaya ora duwe dhuwit ngono. Ya, jadi jere santri kudu ngono, duwe dhuwit ra duwe dhuwit tetep melok bacaan mesti mangan. Ngono nggih. Pun keselamatan, 3 perkara yang menyebabkan keselamatan: siji wedi teng Gusti Allah, yang kedua sedengan di dalam hal fakir utawa sugih. Awake dhewe kudu sedengan ngoten lho nggih, ora oleh berlebihan. Misalnya kau oleh arisan, oleh duit pinggiran 1 juta, tuh kok nopo-opo. Nah, ini jenenge berlebihan. Ya, tidak ada wates fiha al-haddu, ora enek wates. Akhirnya duit dihambur-hamburkan. Kau pas wayaran duit kelenga-kelengo. Nah, ngono lho nggih, niku tawasud ben kula jenengan sedaya dadi wong selamat. Wal adlu lan adil fir ridho ing dalem ridho, wal ghadhabi lan apa niku jengkel utawa nggodhop niku marah. Bi ayak doba kelawan yen to bendu sapa akil lillahi krana Allah, wa yardo lan ridho sapa akil li ridhohu krana ridhone Gusti Allah. Yang ketiga, kula panjenengan sedaya ben selamat, yaiku awake dhewe harus mempunyai sifat adil. Nek awake dhewe oleh nikmat ya kudu disyukuri, nek awake dhewe oleh musibah ya kudu ditampa. Aja kok enake tok ditampa musibahe ra gelem. Dunia niku wis ngoten niku, kadang enak, kadang ra enak, kadang enak, kadang ra enak, wis biasa. Pun wa amal mulikatulan anapun utawi perkara kang rusak. Pun nggih, 3 perkara pun dicekeli ayo ben kula panjenengan sedaya selamat wedi teng Gusti Allah. Nomor 2 kudu duweni sifat sing sederhana lho, maksudnya ngono ya. Wong nek sederhana ki dipangguk ana ndi-ndi ae ya iso ya. Yang ketiga, awake kudu bisa mengelola hati antara ridho dan ghadab. Ketika awake dhewe niki dalam suasana seneng, ketika awake dhewe dalam suasana sedih, kudu iso wal adlu, artinya kudu seimbang. Wa amal muhlikatulan anapun utawi perkara kang rusak. 3 perkara yang bisa menyebabkan rusak. Fasuhun mongko iku medit, sadidun kang banget. Ai bukhlun tegese medit sadidun kang banget, fala yu'ati mongko ora ngelakoni sapa akil ma ing barang alaihi kang wajib min haqillahi ing atase hak saking hak-hake Gusti Allah taala, wa haqil khalqilan hak-hake makhluk. Yang pertama yang menyebabkan kula panjenengan sedaya iso rusak yaiku duweni sifat medit. Fasuhun mongko utawi medit, mutaun kang den turuti. Ai bukhlun tegese medit yutiu insanu kang anut ing medit al insana sapa menungso. Amalau kanalan anapun ono al bukhlu apa medit maujudan iku maujud fin nafsi ing dalem atine ghairu mutain kang ora den turuti, fala yakunu mongko ora ono apa medit muhlikan iku ngrusak li annahu krana stune apa iki mang medit minas sifatil lazimati iku saking pira-pira sifat kang tetep lin nafsi kedue ati. Pun ngene, wong niku perkara yang bisa merusak diri sendiri yang pertama adalah duweni sifat medit. Makanya zaman biyen wonten setunggalipun cerita wong niku medit terkenal sak desane medit urung rapi-rapi. Gitu. Delalah pas ditawa wong wedok niku mang wong kuwi medit kok moh rapi mbek wong medit. Akhirnya tenang, boleh petok-petok jodine akhirnya
suatu ketika petuk jojone santri. Nah, wong medhit iki ngger petuk santri iki ya rondok lulut. Akhirnya meteng bojone meteng ngidam jaluk nungkokno ndas wedhus. Lah iki repot wong medhit ki ya bingung. Sing dijaluk kok ndas wedhus. Engko nek ra dituruti jere anake ngiler ngono. Akhirnya tenan moro no pasar wisata golek asal lagi enten sadean ndas wedhus napa mboten enten lha regine pinten 50.000 kok larang tenan jenenge wong medhit. Akhirnya dikandani karo bature no pasar wisata larang jajal to golek no pasar halte tenan jenenge wong medhit to nggih ape ngeto dhuwit 50.000 ya. Nek nok pasar halte legane pira? Kur 35.000, kacek 15.000 ya dibudali nok halte. Tenan, enten ndas wedhus napa mboten? Enten. Lah regane pinten 35. Dasare wong medhit dikandani kancane, aja tuku nok halte. Sek kelarangan. Lah nanti sing murah nok pasar kota. Lah pira regane 15.000. Lho. Wong medhit iki kados ngoten niku, dhek menyusahkan diri sendiri. Ape tuku klambi ae, check out ae lho. Golek sing paling murah, ora sida. Iki kok sik sakmene cah. Golek neh. Golek sing paling murah neh. Iki kok sik tak hitung-hitung kok sik kacake kok 10.000. Golek neh. Akhire wong medhit iki mang urung sampai ke pasar kota udanan. Ya. Udanan ngemper nang ngarep omahe wong sugih sak Bojonegoro. Delalah akhirnya kalih wong sugih iki mang pembantune diinceng lah kok enek wong nang ngarep omah kae enek apa? Ya wong giyup perkarane udanan kademen. Akhirnya dikon mlebu omah. Monggo mlebet. Mlebet omah, klambi kula teles niki piye? Mboten napa-napa dikai klambi anyar. Dasare wong medhit ya alhamdulillah. Ayo bar apa ki? Bar dikai klambi ayo mangan bareng. Sing didelok nang kono, sing di apa sediakno delalah ndas wedhus. Dasar wong medhit ditakoki lha kok ora mangan. Lah niki bojo kula ya ngidam ndas wedhus. Dadi kula ya ora mangan. Wis ndang mangan engko ndase wedhus tak bungkusno. Jadi wong medhit iki lah ruwet ya ta. Wong medhit iki ruwet ngoten niku mang. Akhire tenan Pak jenengan kok sugih kaya ngene iki janjane penggaweane sampean napa? Kok tak delok omah gede kaya ngene. Mobil sampean ya jentrek-jentrek, sepeda ya akeh. Janjane penggaweane sampean ki apa? Lah penggaweanku ki yang ngurusi bojone wong sing medhit-medhit. Akhirnya wonge mulai serengen kali bojone, Bu, beras sak omah saiki tokno kabeh sedakono kabeh. Lah kok moro-moro mbok sedakono to, Pak? Lah piye engko nek aku mati sampean dipek bojo wong kuwi mang. Akhirnya berkat mbek santri ki mang, berkat ngidam apa ndas wedhus, akhirnya dhek dadi loman. Makanya wong medhit niku lara. Kanggo awake dhewe ae di eman apa meneh kanggo wong liya. Nah, wis sampeyan teng kitab bab sing 7 nggih. 7 perkara niku diterangno wong bakhil, wong medhit niku ancamane ada 7.